A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Izin kepada matur dumateng para sepuh, bini sepuh, sesepuh ingkang satuhu kula peteni. Dumateng Bapak Ibu tamu sedasan ingkang sanget kula hormati boten kesupen. Dumateng Kadang Sutresna Mudha Dukuh Sanggrahan ingkang sanget kula tresnani. Iji ngatur wonten sabda dengan sedaya mugi boten angin kami engreh kasusilan yen pangapunten pati paksa kula matur kangge ngadeg wonten sabda dengan sedaya iki awit saking ngendikane dawuh panjenenganipun anak kula Soko Haryo kula sekalian garwa sinuwun iki anakipun Bapak Panut ingkang sipados kula matur wonten ngarsa pinanggih sedaya. Ing manawi saderengipun kula ngajengaken matur sakalampun rumiyin kanthi andhaping raos ikhlasing penggalih panjenengan sedaya kula dherekaken sumene sarta wis kagem mujudaken puja puji dalam syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bilih kawono sing winasanipun kita sedaya pasukan hikmat empat manungga silaturahmi wonten dalemipun Bapak Panut kita sedaya manggihi lajeng boten wonten kalangan sedaya menapa ingkang salajengipun murwakani atur kula ingkang sepisan Adi Mas Haryoko sekalian garwa ngambali matur ngaturaken wilujeng ingkang dawuhan panjenengan sedaya ingkang salajengipun dipun sekecakaken anggenipun lenggang ngantos mangke sacekapipun tata upacara pasanggihan wali matur akita ing dalu punika wontene atur kula ingkang angka kalih Adi Mas Haryoko sekalian ngaturaken gunging penuhun ingkang tanpa upami nggih awit saking krawuhan panjenengan sedaya ingkang semut campur kepareng hajengipun namung dreni anggenipun Adi Mas Haryoko sekalian ngawontenaken pasakuran wali matur akita inggih awit garwanipun anak kloridi sampun pinaringan ngomongan ingkang nomor kalih ingkang pinaringan Japo Asmo Fasio Elvander Haryoko kanthi asma ingkang sae punika Teng putra saged dados putra ingkang soleh ingkang saged dudung asmanipun tiyang sepuhipun murakabi dhateng bebrayanipun migunani tumrap nusa bangsa lebih agaminipun ibu-ibu ingkang nembeke mawon lairaken saged sok enggal sehat pulih kados wingi umi saged ngayahi jejibahan kados padatanipun Bapak Ibu ingkang sanget kula hormati boten supen Adi Mas Haryoko sekalian ngaturaken kuning penuhun ingkang tanpa upami hingga awit kerawan penjenengan sedaya ingkang sampun kepareng paring donga pangaji dumateng kangge rupane sanak kadang mitra pitepangan ingkang sampun kepareng saparing sabiyantu ingkang awujud pinapa kemawon ingkang sedayanipun saged ngenteng-ngenteng boten repotipun Adi Mas Haryoko sekalian anggenipun ngawontenaken acara wali matur akita menika Adi Mas Haryoko sekalian boten saged suka piwales punapa-punapa sedayanipun kasumanggaaken wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi sing kadarman panjenengan sedaya pikantuk liru ingkang sutraju saking ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala sepisan malih hamba bilih anggenipun Adi Mas Haryoko sekalian mugi
jeneng kuyung eyangipun. Rama Mas Banu anggenipun nampi krawan sedaya sedaya caos papan panenggahan ugi samangke caos pasugatan kirang damel Sukarno penggalih kirang sedaya kula minangka wakilipun namung nyuwunaken pangapunten ugi ngaturaken dumugi samodra panaksane ingkang sedayanipun hawis panyuwunipun Adi Mas Haryo sekalian. Bapak Ibu sedaya, kasuwun nyekakaken anggenipun lenggahan tos mangke sak sekawipun acara wali matu akika ing dalu punika sinambi midhangetaken. Jang Kevin musik waduh. Kevin musik menika pinjenenganipun Mas Heri. Nggih. Bapak Ibu ingkang sangat kula hormati, menawi atur kula kathah kekirang nuwun pangapunten wabillahi taufiq wal hidayah wa ridwan wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.